Aku dadi rondo ning kene iki dadi kucapane wong. Dereng kok gak metu, dereng ngenteni Dugda. Metu dirasani dereng goleki Dugda. Pancen rondoku repot. Mlaku sak mlaku dirasani. Gak mlaku dirasani. Duwe dirasani, gak duwe dirasani. Mangga. Mangga. Oh, jelas nutut aku. Mangga, mangga. Ayo kete. Mangga. Oh, ditotok enake iki. Kadang ngajak lawang-lawangan, orang lawang ngajak lawang-lawangan ya obo, ya obo. Monggo. Oh, bidak. Monggo, sampeyan mlebut. Niku mboten lawange. Tak dibuka, tak saduki lawang jak wis. Waduh, lha iki. Timbangane lawang pun jebol. Peribasane nyak lawang-lawang peribasane. Ditutup bae. Yo! Yo! Kamu bukan gani aku enak. Yo! Oh, Paribasane gentenan, lawange tak tutup. wong mari medaya kok digoleki gak ana. Lawange nyano. Aku jane medaya. Halo, halo, sapa nang nyano? Aku pura-pura gak krungu. Nek gak krungu berarti kon goblok. Coba balo. Tak tontoke. Jiano Lawange nyano. ora krungu. Lawange nyano. Ora krungu. Jaluk dicodok maneh.
nang ndi? Mang jere ngajak lawang-lawang. Ha. Oh, enggak usah. Ayo ndang lunga. Duh. Kuali. Duh, lah kok ana piye? Kuali. Lah sing balik apane? Sing nganggo nglunggono ki ya. Oh, kok kon nunggono. Kene. Tes. Bokongku ceprot. Lah bingung nih. Jare kok kon nunggono. Awakku ki lho. Heeh. Kon medal ki monggo ngono lho. Oh, ngono. Heeh. Monggo. Kantuk tuh. Dua, tiga, empat. Kancoy. Mana? Kon mlebu. Heeh. Mlebu ta, Kak? Lah aku mlebu. Oh, mlebu. Aku mlebu. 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 Hei. Cok jancuk rene yo. Loro. Loh, kayak pempes. Rendo. Iki lho sing dipisui iki lho, iki lho sing dipisui. Iki lho sing dipisui. Jebak aku. Lah jalan kene ya. Lu dompete gak kene copet. Jaremu aku mbok kon lebu. Kon rene iki apa sih, Nduk? Jenengmu sapa? Rendi. Wadanamu sapa? Wis penting nek dorong. Wis meteng. Heeh. Metengi sapa? Metengi sapa? Lamune mati ya peteng. Aja ngono lho. Wis sampe tambahi tak getno. Ayo. Iya, korban tandane. Penutuki. Aja karo iku nek nutuk. Karo apa? Randane kok panjang. Aku pleting apa iki enek ijo, iki ijo iki blontang-blontang. Blontang. Oh, peting blontang. Berarti anake wong akeh. Lah kowe kok ora aku anake wong akeh. Lho, aku tau ngicipi mbokmu saipet ta. Lho lek ngicipi berarti kan padha wedoke berarti sampean wedok jadian. Lho, kadang-kadang lanang kadang-kadang wedok maju mundur bisa. Salam lho, salam lho iki, salam lho iki. Oh, estetik. Oh, begitu. Dok. Lah apa? Jenengmu penting apa lho, Rek? Penting Sing gawa ki apa? Pleting blontang blok. Aduh. Gantuk. Oh, kene. Kene nek mentahe tak gawane. Apa? Ngene lho. Ya. Kok dadap srep. Kok dadap serep? Rumah tangga aku ge bobok ta. Lah, lah. Adi. Aduh. Adi. Sampeyan iku gak ro tuwekmu. Lah apa melo-melo munggah iku lho? Heh? Lah wis tak kurungi ndok omah. Hei. Jagung lho jero tutuk ana. Wong wis tak kurungi ndok omah, aku tak nyambut gawe golek dhuwit, kok tambah nututi rene ku lho. Wong kok goblok men iki. Heh? Lah yo ngono. Apamu? Iki bojoku, Ci. Bojomu? Bojoku. Tedas ta kon? Lah itu panganane kekot-kekot kok. Ya sing penting masa tejase. Lah apa nek? Sing penting kan jongkelane. Dadi Apa? bojoku. Lah apa? Lah apa aku kok gawani korek iku lho? Heh? Bebek. Ini.
Konten tak eling. Patuh. Oh, Ri. Ngomong apa kon? Ngomong apa kon? Ngomong apa kon? Gancuk. Oleh nek. Wah, pukul-pukul. Kono Joko niku wong wedok, cari gampang-gampang kon micu jancuk. Kok? Lho, Jaluang. ya sok, beli sok. Tutup terus. Iya. Pun. Ya. Ayo ceger laras ya. Amin. Iya. Iya. Apa iki? Apa? Iki uwe-uwe bareng gak genah. Waduh. Gak boleh kono lah aku tak unggah-unggahi dhisik. Iya. Tak golek sing rada enom, mongkon wis tuwek, wis kekot-kekot kono kok. Ampun iku. Loh, aja ngono. Ganteng. Oleh. Gak boleh. Kon rene apa, Dok? Aku kate unggah-unggahi Kang Mas Ande-ande lumuten. Lah iku apa, Dok? Iki to. Iki pecut cempeli sodo lanang. Atuh. Kok pecut cempeli kuwi lah. Iki jenenge pecut cempeli sodo lanang. Iku ngono. Cemeti sodo lanang. Kowe iki lho kok ngengkel sih? Wong sing duwe aku kok ngengkel. Ya, aja takok kon. Atuh. Nungkak. Atuh. Iki ngono jarene si Mbok. Heeh. Disabetno gunung iso jogrok, segara iso asap. Lah ini wae akeh. Yo akeh. Ayo golek. Ayo. Lah ini ngono ae kok. Gak ngandel. Gongke. Ora ngandel. Ora Ngandel. Gatel. Atuh. Iki lho piye iki lah? Babak aku izin iki lho. Apa lho? Gak ngandel kok. Ora ngandel. Ngandel gak? Ngandel. Dadi Parah. panas. Encene tak gawe ngene. Cek gak ngandel. Ora ngandel. Joget. Atuh. Lho. Iki lho. Iki lho. Iki waras to. Aku kira aku dumuyo. Kapok. Kapok gak? Paling kapok. Jadi tak gawe ngene. Mana? Gak. Ora. Lah iki apa dua iki? Iki keranjang motomu picek. Motong dhewe kuno. Iki keranjang motomu picek. Si mbok iku ngomongnya ngono, kon nek kate unggah-unggahe Kang Mas Andande. Lumuten, nggawa keranjang motomu picek karo pecut cempeli sodo lanang. Iku Nek tempeline setuju aku. Tempeli sih. iya. Tempeli ku setuju aku. Si Tapi nek iki ngono keranjang moto ero. maune ero dak iki dadi picek. Sakarepmu tutukmu. Aku pokoke kate unggah-unggahe Kang Mas Andande lumuten. Lumut tok. Lumut tok. Oh nggih, unggah-unggahe Kang Mas Andande lumut tok. Tak tarekno ndo ya. Sampeyan tarekno. Ya. Nek diterima ya aja bungane gak diterima aja susah ya. Lambemu ya ucapan itu suatu doa. Gorong-gorong lek diterima. Lho kok lek diterima? Berarti akeh gak diterima nek aku, he? Lambemu gak iso ngomong sing apik. Diancuk lho. Kaget. Eko. Mbok ki yang ngono iku jarane anak sing lakoni anakku. Ya tapi gak usah ngomong ngono, ngomong sing enak. Ya enak. Muga-muga ketampan, Nduk, ngono. Muga-muga ketopan, Dok. Lah yo ngono Saiki lungguh kono nah. Nggo kene. Tunggu, tak tarekno ya. Ya, lho aja kok kono, Dok. Ngerti? Kono. Wih. Lah ngangkura iku, Dok. Kesetrum bongkok kon. Lah kula ganti. Kene. Tak tarekno cek ro.
Pempes ki yo ngono mlorot ae. Ger putra. Lapo? Mi lanang apa wedok? Wedok Lah lek mun narekno swara apa ngono? lanang. Oh bisa. Ger putraku. Bener iku. Bener, Mbok, bener. Bener swara iku Pak bener. Bingung. Kok iso tak tarekno? Terus sing genah. Ger putraku si Andi wah kok mburi ku lho. Kok lu joget nang ngarep? Lah kowe joget nang ngarep. Apa ora mau kok kae iku kok. Ya sing genah ngono lho. Ger putraku si Andi ger mari nduk buri nduk ngarep lega kacau uang gak Sing genah to sing genah. salah konco aku tak tarekno aja ngrewuk Lah kok jalan sing mek nggone susu ngono. iki kayane jancuk Tau gadang kluthuk, tau gadang kluthuk, tau gadang kluthuk, gadang kluthuk, gadang kluthuk. Kacau. Dadi rondo jajapan kaya ketera lesus. Uang kok sok. Aduh. Nah. Tak tarekna ya. Tarik lho. Ger putraku si Andi Alhamdulillah, Mbok. Alhamdulillah aku ketompo. Pundi putrane sing di. nyari kok bubrek iki cakep nyantik Lha iku mau. gorong Goro. waduh ngatokno wong agak bare kacau ruwono dhisik Iku mang gak wis ditompo. Ngono ya? Ngene ruwono, ngene. Aku ngrungokno. Ngruwono. Yo. Duduk le. Ya, ya. Warasin. Ger putraku. Oh, si Andi. Andi tau yo nyocot. Jaremu mangkon ngrungokno. Kato. Piye sing iki? Kok celungguh kene plak. Lah terus ngrungokno ngene biasa. Lho ngene. Aku ngrungokno biasa. Ah bener karo ngene. Yo isore Saipul. Lah jare mangkon ngene. Ah, ya sing tau yo ngebak.
Dadi aku ndok kono. Ngene. Men sak penakku ya. Iya. Ya. Aku ngomongno tok ya. Iya ya. Berarti lho kene ya sak penakku lho ya. Iya iya. Ngajak kena lungguh kena. Berarti kan mamane aku ambek turu kan gak apa-apa sih. Ora apa-apa biasa. Bisa toh? Heeh. Aku makan lho kene. Ngotot. Yeay. Ya tok iki. Oh. Sak penakku ya. Ya. Sekali cocok. Ner putraku. Salah. Cara kau. Jarane kok sak penakku. Wis sak penakmu aja golong komeng. Jare kan sak penakku masih aku glondong-glondong ya sampe semengeng. Pokoknya oleh penonton glodok-glodok ngono. Cek gak perkosa kan. So, Wes ya wes. lungguh sing anteng. Dadi wong wedok ku sing jumeneng. Terus Gak oleh kenyanyalan. oleh. Wong kok so. Sing apik. Jangan sampai menjadi orang wanita pembohong itu ndak boleh. Golam salap lho. Niru-niru golam awet. Nger putraku. Oh si Andi. Andi lomo. Kamu runang. Putri jago. Ayo, rakemadang munio. Biyung biyung kula boten purun batang lorek siksane si bakul tekan. Krungu saja. Awakmu gak diterima. Jare penting lorek sisane bakul tekan. Krungu ndak? Ndak. Krungu ta ndak? Aku wis krungu. Ya, cok. Oh. Wis katarak matane anakmu. Lho. Heh, kok lekku brai keket saulan kepungkur. Bakal beri setahun banjak. Hah? Gak rugi ngene iki aku kadung brai rene gak ditampa. Bakal rugi. Rugi Kon apa? iso ngandani anakmu kon. Ngomong kon gak iso nuturi anakmu tuturane. Hah? Tak tuturane anakmu kan bener. Hei, Ngepir. aku ora katene mulih teko kene. Ora izin. Mulai. Lek sampe enek sing unggah-unggahi rene ditampa wong sak kampung takon ngidoni raimu. Rumah sama wong asbak ya. Wah, aku gak katene mulih cek isin raimu. Lho, sing kala apa ora diterima ngene. Yo kon iku. Lah ora diterima ngene. Yo kon iku napa kon? Ora diterima kok. Boleh. Boleh. Uang kok. Apa ngomong aku boleh? Kenapa boleh? Aku gak boleh jawab. Mau miso gak dikei.
Aduh. Aduh. Loh. Loh. Hei. Yo. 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 Lah kena kecancel lak keri enggak? Kari atau moe. Alah, terus. Ah, terus. Saya wis ngarep wis. Ayo buri. Oh, tak kerosok. Ayo pepese. Kalau dong, apa iki sapa sih? Apa bener? Niki griyane Mbok Rondo Slundupan. Nyeludup bathukmu ngono. Kok rondo delusupan ku lho. Lah sinten? Rondo dadapan. Mbok Rondo Dadapan. Lah, terus kon rene olah apa? Kula iki numpaki anak sampean. Oh, awakmu jangan numpai anakku. Sing- Alah, aku serajane duwe putu. Sing jenenge onde-onde orong-orong. Kok sonde-onde orang-orang. Ih kliru. Angge-angge orong-orong. Mbok, Ande-ande orang-orang melok gawe, gak melok ngomong. Tuku sapi. Lah regane gak ro terus e. Ayo guyo, tak kiwa ngono. Ayo guyo. Ayo guyo tak kiwa ngono. Ayo. Dadi awakmu nglamar. Jenengmu sapa, Nduk? jenengku Kenteng Biyu. Apa putih biu? Oh iya, gak iso muni R. Penting biau. Aku anak wak salam. Tibane rak gawan, Nduk. Alah rasa. Ngene nak ya. Nek apa tak tak tarekno karo anakku ya. Ya, Mbok. Nek gak diterima. Ojo kan ngancam aku koyo dalboy. Lho, iku ayo dulurku sih, Mbok. Iku Oh. dulurku. Iku dalmu. Sing gatelen. Wah, Salah jelas aku sing ngasih. Iki dulur. keterima. Ayo, Bang. alah, aku mau miso gak dikeki ya. Gak dikeki dulurmu nak. Dulurku sing gatelen, Mbok. Dulurmu sing gatelen. Wis gak koyo aku, Mbok. Awakmu Ayu sik enom. ayo kene gatelen kon keroken. Ayo guyu. Ayo. Ayo, Mbok. Ayo guyu. Ayo. Ah, iki terus iki. Terus iki. Bapak jempol ceklek. Wah, baca. Karena gak ya? Pokoke, Mbok ya. Heeh. Aku butuh iso keterima. Oh, aja kuatir. Meneh tak kei hadiah. Lah, toto, hadiah apa nak? Apem. Apem? Ya iku seneng aku. Amang rong cerotan kaya gelegen. Mbok, apemku gosong, Mbok. Guwuri. Kelopone akeh. Lu, semrawut. Ya iku jeneng akeh ya. Jajal ya. Jembek aku. Lah tak tarekno nak ya. Iya, Mbok. Ki Andi, patok dhisik. Nger putraku.
Ayo, Mas. Biyung kula boten purun peteng biru sisane si bandar dadu. Piye, Mbak? Piye? Jare awakmu sisane bakul dadu. Dadi gak diterima nak, tunggale dulurmu. Wong aku wis ayu ning ngene, brayol setahun lho aku brayu. Wis seru kon brai setahun tapi nek anakku gak gelem kecapen yo. Wis ta lah, Mbok. Sampeyan gak sakno aku ta, Mbok. Saiki ngene nak. Aku rondo wis suwe, Mbok. Iya nek rada suwe gampang. Nek anakku gak gelem karo aku wis. Mbok yo. Wis gak apa-apa karo sampean, Mbok yo. Iya. Pokoke aku gekno omah. Ya tak gawe omah tawon. Omah sak sertifikate. Iya, omah sertifikat. Ambek roda 4. Roda 4 pendosa. Yo budale dhisik riko, Mbok. Lho ya kon nyusul lho. Aku lho sik dosaku sik akeh. Sik ae. Aku. Aku ya dosaku akeh to. Ayo bareng nak wis. Tidak adem, Mak. Wis lho. Gak diterima. Gak diterima kan. Monggo, aku diterima. Monggo, Lu. Alah sendiri ku. Oh, alah rontok. Ojo mancal-mancal. Wis. Ya kuno, pulang nih dulurmu. Iki mbok rono temen ta? Iya. Ana brengose. Aduh. Iki lanang ta wedok sih? Ya grayane kene. Bisa. Aduh. Amplop. Ado teko negara Mendura, aku nang tanah Jawa, nang kene aku ketemu Sitan. Tawono bathuk bosokon. Sampeyan Sitan. Aku gundul. Dadi setan gundul. Ojo ngalang-alangi perjalananku ape ngunggahi ande-ande ngemut. Ya ngemut kekmu ngono. Bawang abang podo nyimpang gali asem gebelok leok-leok minggir rumah sama aku bongko ya. Kok ana wong kaya ngene? Aku takok. Kono wong teko endi? Aku klenting teko Madura kate unggah-unggahi Kang Mas ande-ande ngemut. Ngemut gonku apa gonmu? Peno gak percaya me aku wong Madura. Oh, wong Madura. Olang walajare dari Madura. Olang walang kadung dadi walang keke. Sempang bu romasake tuan dokter capengan pote engko bededina nyarelake Kang Mas Andi lumut engko sare lirsa Cukok napa bu si paling nyaman cukok tengiri
Noro sapa bu si paling nyaman Noro Panci. Wis kalir-liran. Le abede di Bede apa? Abede gelen. Mak dan badan ada mau ngocek jadi badan mata ya betak ada. Dar. Do. Aku ado-ado teko Madura mrene ndeleki bojoku. Sampai niki sapa? Aku rondo dadapan. Dadi peno sing jenenge rondo deladap dap. Mejare wong Jawa deladap iku picek. Dadapan. Peno rondo dadapan. Iya. Aku gak percaya. Aduh. Aku mau besok gak kayak Oh, pernah mau meso. Berarti mau meso dikei duit. iya. Aku gantian sing meso. Ojo. Apa? Ayo kaki. Kan rada rondo. Kan tekan ndi? Aha. Ihi. Aku rondo teko. Aku perawan lanceng. Oh, perawan. Aku ngelamar ande-ande lumut ojo dipadakno begenggek loro iki. Aku masih kene nak aku duwe anak iki. Kene nak. Dulu kene. Aku duwe anak. Aku duwe anak iki aku. Aku duwe anak. Ayu anakku. Do masuk aku do. Kono aja kurang ajar medeni anakku konco. Sama jadi siapa aku action. Iki anakku semata nyangmang. Do. Delok Pak nak. Lumpuh nak. Do. Hei, Nang kono nak. ini nak. Tak ngandani nak. Hei. Gokmu jangan unggah-unggahin nak gokmu. Gokmu jangan unggah-unggah. Kok go sih? Wong aku wedok. Eh? Wong aku wedok. Oh iya, wedok. Sana. Tak tarekno ya, Do. Sing enak. Iya. Me aku gak diterima. Kon gak bakalan mulai tak pateni, tak bacok crok, tak enggok-enggokno tetanus beno. Iya tak tarekno. Ojo ngisi-ngisi wong Madura lho. Lungguh dhisik. Lungguh. Nah, tak tarekno. Ngentut kon. Ngentut. Ngentut tenan prek. Kon tuwek-tuwek ngentutan ate bongko beno. Tak tarekno. Ayo to. Disco, aku mau mega disco. Ya. Dugem. Dugem mari bok jekemi. Dis. Ayo. Kontrakku si Andi lumut. Badhe mudhun Gelem, Mbok. biyong kula inggih purun Gelem. pateng duron niku kel kang kula suwun pateng duron niku kula ingkang suwun. Aduh, Bu. Piro-piro salahku aku jadi sepuro. Anake penuh ya, Iya, Pak. Masalah nak pas ya, Pak. Pas iki. Terus dikecut. Bener, anake penuh milih aku timbangane wong loro iki. Iya. Mulai nak. Sik. Mulai. Aku gak apa-apa. Ya, awakmu ditompo karo ande lumut. Yo sing jelas Piye nek syarate? Apa syaratnya yuk? Syarate kene, awak sebelah kene. Ojo geger nak. Ojo geger. Ora geger, aja nyocot. Ojo geger. Apa syaratnya yuk? Syarate Wong apa? kena sere ati ambek aku. Lah lama aku sere ati, aku gak sere ati. Bukti nih.
Kon dandan nduk salon kecantikan aku nang salon kontrol. Sik, aku ambek Adi pokoknya kudu ngincipi bojomu sik. Loh, kon ngicipi? Ya. Ngicipi? Tak icipi. Apa anakku ana sing duwe? Aku ngicip ora. Gak doyan wis kadaluarsa kok. Kena dulur tuwek gak kena dicontoh, kena ya dulur enom ya gak kena dicontoh. Kon iku gak ikhlas me ambek aku. Lah bukan gak ikhlas. Aku adorono dorene. Olehku berai kan nek saulan, awakmu pirang wulan, Dik? Setahun. Setahun. Kon masih berai rong wulan setahun cik seretan wek kuramuan Madura. Gak seret piye? Wong katoke katok penjero. Pokoknya aku kudu ngincipi Gak bojomu. iso jenenge bojo Ayo padha. dicolok dhisik. Gak iso. Iso. Gak iso. Gak iso. Gak iso ya. Gak iso. Weh, yo kami iso. Ger, Anda dulu, Bud. Mudune terus sanggar tamu jana. Penojo sok cantik. Tirakati sakmono suwene ning aja sampe bojoku iki dijemok apa maneh kon jenenge dulur. Wes. Saiki ngene. Wes aku lillahi taala ya, Dik ya. Aku wes lillahi taala. Ikhlas. Ikhlas wes gak katek ngicipi, tapi awakmu kudu janji lho ya. Ya janji jenenge Nek bojo. kepethuk bojomu kudu rabi. Rabi. Janji, Ayo janji, tip janji lho ya, tip. janji Ya. lho. Pokoknya lek sampe petuk gak ndang rabi, wah awas kon. Oke. Ya. Wes. Kok bojomu pepek nang njaluk. Gak doyan aku. Ora Endi kene bojoku? Kok bojomu? Kok abungan. Endi? Ya iku bojomu. Endi bojoku nek? Ya iku bojomu takono mbokne. Wes ora katek ngicipi sapa sudi. Oh, penipuan kok. Penipuan kok. Penipuan. Penipuan kok. Penipuan. Nang poster ganteng ibuke ayu lapon duwe anak kaya ngene. Malah mumpung kalo. Malah nama tata well. Aku gak terima. Tak ajar karo kon wis. Saiki ngene tak takone anakku dhisik. Senajan rupane ala tapi atine apik. Lho, iki kena ditambahno. Lah iki dikom banyu wedang mlontet kok. Ayo Ini untuk wong epilepsi. Nak, aku takok. Sing ayu-ayu kok tulak. Lho, bare sing rupane kaya ngene kok kaya gapurane Kodem kok terima. Mbok sing ayu-ayu karene pasar sapi kriyan. Sing elek iki gedhe mijunane, Mbak. Gunane apa, Nak? Nek kae ngempet lumpur lah pindho. Loro njaluk kabeh. Cek kurang. Siapa? Aku dibujuki, Cak. Kon ya salah kabeh ya salah. Iki mang latihan. Latihan tapi kok ana poster ganteng. Iya, latihan ande-ande lumut. Latihan. Ku tak WA. Berarti iki cuma latihan. Latihan tok. Ya sekedar ngene iki tok kanggo guyonan. Ayo matur nuwun karo Abah Amin sing wis nanggap Budi Wijaya minangka syukuran Iya, Cak. dadi lurah. Mergo apa? Ayo didongakno muga-muga Abah Amin nek dadi lurah sak rakyate dibarokahi Gusti Allah. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zadaka khaira. Bengi iki nanggap Lodruk Budi Wijaya. Judule apa, Cak? Lakone apik rame sampe esuk. Apa, Cak? Naga Sasra Sabuk Inten bersama Lodruk Budi Wijaya.